Pelatihan barista utawi gladian ngeracik kopi dipun gelar dening Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Sleman datang rumah kreatif kantor Dinas Perindak Sleman. Dipun estreni tigang doso Pasarto. Wonten ing kalodan kasebat, Pasarto dipun sukani seserepan maneka bab ingkang gayut usaha perkopian. Antawisipun dipun tepangaken maneka jenis kopi, caranipun milih kopi ingkang sae lan cara ngeracik kopi. Pasarto ugi ngunjuk kopi sesarengan kangge mbedakaken raos saking maneka jenis kopi. Miturut Kepala Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Sleman Tri Endah Yetnani, pelatihan barista mengko ancas kangge ndudah kreativitas masyarakat ngeracik kopi, awit samangke saya kathah konsumen kopi. Sasampunipun tumut gladen, Pasarto kaajam bika wande kopi kangge ngindakaken pengaos kopi asil panen warga Pereng Merapi wewengkon Kabupaten Sleman. Dan nyeruput kopi RKS. Kegiatan ini merupakan salah satu upaya untuk menumbuhkan kreativitas bagi pelaku usaha muda untuk yang berminat menjadi barista. Jadi pelatihannya diikuti oleh 30 orang, pelatihan tentang barista kopi. Pelatihan barista kados mekaten sawek sepisan dipun gelar dening Dinas Perindak Sleman minangka kupiyo kangge ngentas pengangguran. Kejawi menika Dinas Perindak Sleman ugi badhe ngadani maneka pelatihan usaha sanes supados warga Sleman gadah pakaryan baku minangka sumber pamedalipun. Subardi Jogja TV.